kalau nuwun. Saderipun matur Bapak Ibu, gembel kamardikan panjenengan sedaya wonten kalau dengan dalu menika. Kula sak kanca rawuh wonten dalu menika badhe pun maringi lelipur dumateng sedayanipun para rawuh. Mliginipun dumateng Sohibul Hajah matur sembah nuwun saderengipun. Sewelasing Gusti ingkang ngemurping dumadi mugi tansah kajiwa kasalira dumateng kita jaya. Mliginipun dumateng sedayanipun para rawuh dumateng Sohibul Hajah nggih Bapak Suwarto kalian Ibu Rukainah, mugi-mugi tansah pinayungan keselamatan keraharjan sehat walafiat dipun tebihaken saking balak sambikala. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sedanipun para rawuh, saderengipun kula matur kathah badhe ngaturi salam rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah wonten ngaso dalam Allah Subhanahu wa taala. Ananging menapa wonten kalodhangan dalu menika kita tansah pinayungan kaberkahan saking Allah. Kita saya saged makempal manunggal boten kirang setunggal punapa nenggih hangrawi napa ingkang dados undanganipun Bapak Suwarto saha Ibu wonten dalu menika boten senes ngawontenaken tasyakuran wali matul arus. Salah satunggaling jejibanipun tiyang sepuh kekalih nggih menika amala kramaken ingkang putra ingkang sesilih Nak Mas Chandra Hadi Pranata SHMM kalian Mbak Dwi Isnawati Rohmah ST. Mugi-mugi risanganten kekalih anggenipun ngayahi bebrayan enggal tansah dipun tebihaken saking balak sambikala dados keluarga ingkang bahagia mulya, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, dipun paringi keturunan ingkang soleh ugi solehah. Amin amin ya rabbal alamin. Sholawat ugi salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo sawaatipun mangke wonten ing yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng sesepuh pinisepuh ingkang ganggu mastuti, dumateng pepoyaning kautaman ingkang satu pantos pinundi saking kinabekten nuwun boten kata lompen dumateng sedayanipun pangembate praja satriyane nagari. Mliginipun dumateng Bapak Kepala Desa saha sedaya jajaranipun wonten Bapak saking petugas Linmas ugi saking petugas saking Polsek setempat, Bapak Babin Kamtibmas ugi Bapak Babinsa sugeng ngayahi jejibahan. Mugi tansah pinayungan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Mugi boten kata lumen dumateng Bapak Kiai Ibu Nyai ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci Wahyuning Ilahi Robbi ingkang dados kiblat panembah nuwunen budi nuwun. Ugi dumateng sedayanipun para rawuh para lenggah ingkang sampun bucal wedal hangrawi napa ingkang dados undanganipun Bapak Suwarto saha Ibu nyuwun doa pangestu dumateng risang nganten kekalih. Mugi-mugi tansah pinayungan keselamatan karaharjan kaberkahan saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu nderek pitepangan saderengipun kula maringi lelipur dumateng sanesipun para rawuh. Kula paring asma Gareng Pantura ingkang mijil saking Laladan Panjang Bae Kudus Jawa Tengah Indonesia. Ugi saking kanca-kanca mburi Sangga Buwana Campur Sari ingkang dipun pimpin dumateng Kang Mas Akung ingkang mijil saking Karang Bener Bae Kudus Indonesia. Ugi dalu menika makarya sesarengan kalian AK4 Audio matur sembah nuwun sugeng ngayahi jejibahan ugi saking
Gumilang Production matur sembah nuwun ugi kanthi salam pambuka wonten dalu menika Mbak-mbak sinden wonten Mbak penyanyi niki pun samapta gati wonten 3 ingkang samangke badhe pun maringi lelipur dhamateng sedanipun para rawuh kanthi salam pambuka nyuwun sewu Mbak-mbak dipun aturi jumeneng jejerku sik wonten Mbak Ayu nggih wonten Mbak Maya ugi wonten Mbak Yanti katuran saged jumeneng Mbak Yu kanthi salam pambuka salam all artisnya Sangga Wono Campur Sari. Sasat mimpi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari. Sepi rasane
seneng atine Mas gelang alit ali-ali sadulit kanggo tombo kangen iki rasa sakimpi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari rasa sakimpi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari matur sembah nuwun Mbak Yu. Wah